Orang itu nggak akan sengsara, nggak akan celaka asal dia tahu kadar ukuran dan kemampuan dirinya. Gak bakal cilaka, gak bakal sengsara uripe lek weruh ukurane awake dhewe. Maksudnya ya apa? Hiduplah sebagai dirimu, hidup apa adanya, sederhana, apa anane, ojo neko-neko, ojo ngoyo-ngoyo, ojo ongso-ongso, mesti bahagia ya. Sedengan ibu-ibu nun sewu, sampean lek ereng-ereng kemanten, sampean lek tepak nekani acara resepsi, tak tepak nekani acara-acara ngene iki, gawe yo pakaian sing apik, sing pantes menurut sampean. Tapi yo sesuai ukuran sampean, sedengan nae, ojo neko-neko, ojo ongso-ongso, ojo ngoyo-ngoyo, gak perlu tas nyeleh, kodong nyele, sandal nyele, gak kira ayem sampean, liyane dong guyu, sampean mesti meneng ambek ndingklu. Jare sebelah, lapo sih mbak, sampean kok meneng ya apa wong tasnya dinteni wonge. Kita semua pengen hidupnya bahagia dunia hingga ke surga. Semua pengen bahagia, ndak ada orang hidup pengen menderita. Gak ono wong urip pengen loro, pengen sengsara, gak ono. Kabeh kepingin bahagia. Dan bahagia itu hukumnya wajib. Susah iku dosa. Lapo wong susah kok dosa? Soalnya wong susah iku mesti sing dilakoni salah, janji sing dilakoni gak salah, gak kira wong iku susah. Makanya bahagia iku wajib, bahagia iku seneng, bahagia iku ridho, bahagia iku enak, bahagia iku sehat. Makanya akeh wong awet sehat mergo atine bahagia. Susah iku gak terima, susah iku gak ridho, susah iku loro. Makanya akeh wong loro-loron mergo atine susah. Iku contohnya pojokan iku. Akeh wong loro-loron gek penyakitnya angel tambanane sebab atine susah. Wong urip iku dikongkon bahagia. Saking pentingnya bahagia, setiap azan dikumandangkan ada seruan dan ajakan untuk bahagia. Hayya 'alal falah. Itu artinya ayo bahagia. Cek dibaleni meneh. Hayya 'alal falah. Ayo bahagia. Nduk kene nek azan yo sik gawe hayya 'alal falah ta diganti liyane. Oh sik hayya 'alal falah nggih. BE apa-apa larang terus azane dirubah. Iku ajaan supaya kula sampean bahagia. Uang iku lek uripe bahagia, insyaallah matine ya tepak bahagia. Lah mati iku ukuran. Uang iku lek matine bahagia, saklawase dadi wong bahagia. Nduk alam kubur ya bahagia, toto akhirat ya bahagia. Uang kok uripe susah, biasane matine ya pas susah. Lah mati iku ukuran. Wong iku lek matine susah, saklawase dadi wong susah. Nduk alam kubur ya susah, nang akhirat ya susah. Sapa sing kandha ngono iku? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yamutun nas ala ma'asyu. Wong iku meneh matine ya apa keadaane?
tergantung kulinane nalika urip, tergantung kebiasaannya waktu hidup. Kalau hidupnya kulino bahagia, matine yo mati bahagia. Ana lho wong mati ku ketok ayem, seneng, bahagia. Padahal uripe wonge biasa. Ya gak ayu wong Sida Mukti ae kok. Yo. Ya wajahe ya mek ngono-ngono iku biasa. Uripe yo biasa, wis kaya ngono-ngono iku lho. Biasa. Bareng mati ketok wayu, bersih, bersinar, sampai sing nglayat, sing takziah iku do ngomong, ya Allah rek, wingi lho sik melu kur paduan suara. Nggak jilbab ijo ngono lho wonge. Nang seragam muslimatan, ya atik guayang nggak selempang bareng ngono. Isik melu nyanyi mendat mendut. Saiki mati. Bakti rek, bakti. Mati iso ketok tambah resik, nang tambah ayu, mengsem. Mergo bahagia. Sapa iku? Ya wong sing uripe kulino bahagia. Soale wong urip nek bahagia iku mergo sing dilakoni tepak. Sing dilakoni bener, no problem, nggak ada masalah. Makanya bahagia. Uang iku nek uripe kulino susah, biasane matine ya pas susah. Ana kok wong mati ketok nelongsong, nyuaprut, betutut, merengut nang metot-metot. Modele kaya gak patek setuju dipateni. Sapa iku? Ya wong sing uripe kulino susah. Nun sewu, kipas angine dipateni mawon. Nggih ngapunten. Gak kulino kipas anginan, biasa AC. Matiin aja kipas anginnya. Wah, aku lek nggawe kipas angin malah masuk angin. Soalnya balungan soge dadi. Padano ambek Sida Mukti balungan melarat tuh. Mangkel ya wis. Ngapunten. Lapo sih bahagia iku kok wajib. Ayo eling dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairun nasi anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah yang hidupnya bermanfaat bagi banyak orang. Api-apike wong iku sing uripe manfaati nang wong akeh. Api-apike wong iku sing iso ngekeki manfaat nang wong akeh. Ngekeki manfaat nang wong akeh iku berarti nyenengno wong akeh, berarti bahagiakno wong akeh. Orang yang baik adalah orang yang bisa membahagiakan banyak orang, orang yang bisa berbagi kebahagiaan. Itu manusia terbaik. Dan perlu diingat, yang bisa berbagi kebahagiaan hanya orang-orang yang bahagia. Iki dirungokno tak gak sih? Ibu-ibu tolong konsentrasi. Soalnya ono sing sek batin ngene, mantune wak jauri. Kon tak antem degan di sana ngono. Jangan dipikir yang ngaji tetangga sendiri. Engko hitungane nung dianggap tanggoe dhewe. Moh aku. Lho sampean gak krungu MC-ne dari Bojonegoro. Moh aku lek dianggap dari Sida Mukti, moh aku. Dianggap kaya khutbah Jumat ae kok. Nah, tipis ngono kok. Lho. Tonggo-tonggo nek urusan profesionalitas. Allah. Gak usah keplok, gak penting. Gak nyumbang keplok-keplok. Nah. Zamanku mestine bangga. Ya Allah lek nang TikTok FYP terus. Wes rungono. Yang bisa bagi-bagi kebahagiaan itu hanya orang yang hidupnya sendiri bahagia. Lah kalau hidupnya sendiri nggak bahagia, mana mungkin dia bisa membahagiakan orang lain? Betul?
wong awake dhewe lho gak bahagia, gak mungkin iso bahagiakno nang wong liya. Sing iso andum kebahagiaan iku ya cuma wong-wong sing uripe bahagia. Padha karo hanya orang-orang berduit yang bisa bagi-bagi duit. Sing iso andum duit iku ya cuma wong sing duwe duit. Lah wong nek gak ndek duit kaya ngono-ngono iku wis talah trimo. Sampeyan iku nek duwite akeh gak mungkin lungguhmu ndoprok nduk kono, gak mungkin. Minimal sampean diunggahno panggung minimal. Tapi mergo gak gablek duit ya terima-terimakno ngono iku. Wis talah nrimo. Gak trimo minggato. Uang lek gak ndek duit kaya ngono-ngono iku gak mungkin iso bagi-bagi duit. Penggaweane ya arep-arep ndum-nduman ngono ku lho, guyu wonge kaya ngene iki kate pilihan bupati endi sing ngekeki duit lak ngono sih ketara. Wis sing iso ndum-ndum duit iku ya cuma uang sing ndek duit. Lah nek gak ndek duit gak mungkin iso bagi-bagi duit. Yang bisa berbagi kebahagiaan ya hanya orang yang hidupnya bahagia. Lah kalau dia nggak bahagia, mana mungkin dia bisa berbagi kebahagiaan, mana mungkin dia bisa membahagiakan orang lain. Rungokno, uang susah iku iso ayo bagi-bagi kesusahan. Loh, sampean longgoh jajar uang susah mesti katut sumpek sampean. Mangkane aku moh kon longgoh jajar uang melarat-melarat ngono. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngapunten guyon iki. Uang susah iku isoe mesti bagi-bagi kesusahan. Sambat ngersula sing diceritakno ya bab kesusahan. Mergo uripe berarti dekne nyusahno wong liya. Lah wong iku lek nyusahno wong liya alamat kate digawe susah uripe karo Gusti Allah. Tak baleni. Orang yang suka menyusahkan orang lain itu tanda bahwa hidupnya akan dibikin susah sama Allah. Mulane aja kulinakno sama nyusahno wong. Sampeyan iku lek nyusahno wong liya alamat sampeyan kate digawe susah ambek Gusti Allah. Orang yang suka membahagiakan banyak orang, aku mergo nyenengno wong disenengno ambek Gusti Allah. Aku bikin orang bahagia, aku dibikin bahagia sama Allah. Terus maneh wong bahagia seneng guyu iku awet sehat. Wes saiki ngene, sampean lek kepingin bahagia terus iso bahagiakno wong liya, sampean ojo meneng ae. Kalau ingin hidupmu bahagia, jangan berdiam diri, jangan berpangku tangan. Sampean ya kudu usaha. Lapo kok kudu usaha? Gusti Allah gak iso ta gawe wong bahagia tanpa usaha. Yo kison. Ngerti kison? Halo? Saya ceramahnya campur bahasa Jawa nggak apa-apa ya? Karena saya lihat dan saya perhatikan 90% yang hadir ini adalah Jawa, keturunan Jawa setidaknya. Ketoro burek-burek. Apa Allah nggak bisa bikin orang bahagia tanpa orang itu harus usaha? Bisa banget. Gusti Allah iso nggawe wong bahagia tanpa orang itu harus usaha. Wonge gak ada lapo-lapo wis meneng terus sampai Gusti Allah digawe bahagia iso, tapi Gusti Allah ngono ku gak seneng. Wonge tetep dikokon usaha. Soalnya aku tahu krungu ana wong ngomong ngene, lha iya jarine Gusti Allah iku sayang nang wong mukmin. Aku lho sembahyang ke cilik ibadah yo tak lakoni, masjid dibangun aku yo melu nyumbang, ono pengajian aku mesti teko, sholawatan yo berangkat, zikir yo tak lakoni, tapi utang gak lunas-lunas. Yang mono yang mene melarat ae. Wah aku mikir karepe Gusti Allah yo apa bingung aku.
jarine sayang ambek wong mukmin, malah sing digawe sugih wong Cina-Cina iku sing gak kenal dekne. Lho aku sing kenal Gusti Allah ket mulai cilik sembahyang sembarang tak lakoni melarat ae, atik wawet melaratku. Aku mikir Gusti Allah bingung, ya opo sih karepe? Karuane ra sanggup dadi Gusti Allah nang preyo. Jarine apa-apa dikokon pasrah, apa-apa dikokon pasrah, aku ya wis pasrah wis ndonga, tak pikir-pikir wis kesuwen ngenteni garapane Gusti Allah. Anjene Gusti Allah iku kakean garapan lho. Gak gelem wat-wat, gak gelem satset. Ngene lho rek. Anjene Gusti Allah koyoke Allah. Gusti Allah iso ae ndadekno wit iku langsung gede. Begitu ditandur, nyut, langsung dukur, langsung gede. Allah iso, wong Allah Maha Kuasa. Tapi Allah gak ngono gayae. Gusti Allah iku halus, lek gedhekno wit iku halus, gak ketara. Saking gak ketarae sampai sampeyan gak roh, wit iku modote jam pira. Ya ngono ku garapane Gusti Allah. Bu, sampean ku asline wetenge ya telepes biasa. Lah nek meteng kok iso melentu sakmono gedene. Iku sing gedhekno weteng sampean sapa? Kok iso bapake? Iya ta Pak, sampean ta sing gedhekno. Ayo sapa sing iso gedhekno wetenge bojone? Praktek saiki. Kok iso sampean? Iku sing gedhekno ya Gusti Allah iso ae gedhekno wetenge wong wedok sing meteng iku. Begitu meteng nyut langsung gede iso. Tapi Gusti Allah gak seneng ngono iku. Gayane Gusti Allah gak ngono. Alus garapane. Saking aluse sampai sing meteng dhewe lho gak roh. Modote ya apa gak roh. Esuk tawan ta sore ta bengi. Yo krasa-krasa kok mundak deteng, tambah degek. Saman weruh ta Bu, lek pas meteng ngono ku modote jam pira? Lah iya. Anak sampean asale cilik. Dadi sakmono-mono gedene iku sing gedhekno ya Gusti Allah. Gusti Allah iso ae gedhekno anak sampean langsung lahir umur seminggu langsung gede iso. Tapi gak ngono gayane Gusti Allah. Halus garapane. Sampai arek iku lho modote ya apa wong tuane dhewe gak weruh. Ngerti-ngerti kaose sesek, katoke gak sedeng. Nggih mboten? Mosok sampean seneng sih Bu, duwe anak langsung gede. Bayi umur seminggu nang gedene sepadha pakne. Ya malah bingung sampean, kaya repot gendong-gendongane. Digendong iso meluntir-meluntir. Apa maneh atik metu brengose barang ngono. Ya malah gak wani ngemiki sampean. Emoh nak, cara apa ngene iki kok ana brengose barang. Gusti Allah iso ae gawe sampean bahagia tanpa usaha, tapi sampean tetep dikongkon usaha kanggo nyempurnakno kebahagiaan sampean. Usaha itu menyempurnakan kebahagiaan. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngapunten nggih kula lek ngomong tak balan-baleni supaya sampean paham. Soalnya aku sadar wong Sido Mukti ku ganteng-ganteng ayu-ayu tapi rada oon. Jadi iki lek gak terima munggah, munggah. Sawangane kok kaya kate protes. Iki RT piro sih wong iki? Engko tak gelekane RT piro? RT 5. Oh, pantesan wong RT 5 ya resek-resek ngono. Rungokno. Kita disuruh usaha itu supaya bahagia kita sempurna. Manusia itu punya karakter yang cenderung suka menikmati hasil karyanya sendiri. Kalau karyanya sendiri, usahanya sendiri, itu jauh lebih nikmat daripada hasil karya orang lain. Betul? Mbok gak semangat kok. Hasilnya dhewe iku luwih nikmat timbang hasilnya wong liya. Merasakan karya sendiri itu jauh lebih membahagiakan, lebih nikmat daripada merasakan karya orang lain. Iki karakternya menungso. Keleke wong liya ya kewecut, keleke dhewe ya sedep. Gak ana wong gak betah ambek keleke dhewe. Lah awake dhewe sing ngentut ces ya ambu duren. Yang padahal wong liya sak RT semaput kabeh. Ngono lho. Ya Allah, ki dirungokno tak gak sih? Wes.
merasakan hasil karya sendiri itu jauh lebih nikmat dan membahagiakan daripada hasil karya orang lain. Aku ngerti kok karepe wong sida mukti lak ngene sih, wis gak usah lapo-lapo, meneng gak ada kerja tapi dadi wong sugih, tangi turu ngisor bantal tumpukan dhuwit, karepmu lak ngono sih. Ketara praenmu lho ketara. I sampean umpama keturutan ngono temen gak nikmat. Wan lesoh lempok pekoh maruan lesoh lempok pekoh mari ngono oleh duit nampa hasil, ya Allah alhamdulillah nikmat. Padha karo ngene lho Bu, sampean wis meneng lungguh ndogros mara dituki panganan ning ngarep sampean kari ngemplok, mungkin enak tapi lebih nikmat lagi lek panganan niku hasil usaha sampean dhewe. Mulai sampean golek duit petentengan polahe gak karuan, oleh duit dibelanjakno, oleh bumbu dimasak sampeyan dhewe sing polah perengkosan kemeringet, masakane dadi mateng sampeyan pangan. Masya Allah nikmate ra karuan. Gorong mateng lho wis diincap-incipi. Itu jauh lebih nikmat mergo iku usaha sampeyan dhewe. Halo? Paham mboten? Wes ngene ae Pak, ngene, tolong dijawab sing banter. Lek jawabnya sampean banter berarti sampean semangat dijak ngaji, insyaallah ngajiku rada suwe. Bonus mergo tangga dhewe. Tapi lek sampean jawabnya gak banter, gak semangat, aku ngaji dilu ae. Mending aku turu istirahat. Meneh perjalanan adoh. Deal? Deal? Bukti bahwa manusia itu suka menikmati hasil karyanya sendiri. Jauh lebih nikmat kerja dulu, pola dulu, baru merasakan hasil daripada meneng gak lapo-lapo moro nopo hasil. Iku gak enak. Ayo Bapak, Ibu, sampean seneng di, sampean pilih di. Gatek lapo-lapo, moro-moro duwe anak. Ambek lapo-lapo dhisik, lagek duwe anak. Ayo milih di. Tak baleni. Gatek lapo-lapo, langsung duwe anak. Ambek lapo-lapo dhisik lagek duwe anak, pilih ndi? Pilih lapo-lapo sing wong sing enak iku lapo-lapoe. Sampean lho gak lapo-lapo, meneng wis gak lapo-lapo, moro-moro duwe anak, bingung sampean. Gak enak, sing enak ku yo lapo-lapo dhisik nang dibalan-baleni nek lapo-lapo. Iki lek guyu cek bantere sih. Kayak dipindan-pindoni, dibalan-baleni nek lapo-lapo, ya petentengan perengkosan. Baru duwe anak. Enggak lapo-lapo kok moro-moro duwe anak, bingung sampean. Wis maneh, sampean seneng ndi? Ngeramut anak hasilnya sampean dhewe ambek ngeramut anak hasilnya wong liya. Iya gak kaya hasilnya dhewe masih penceng-penceng. Nggih mboten? Lah rungokno, aku iku ngeramut anak hasilnya wong liya 2500 lebih. Pikiran ngono. Halo. Sampeyan meneng gak ada lapo-lapo moro nampa hasil iku gak nikmat. Mulane dikongkon usaha. Kaya aku misalnya. Aku wis gak lapo-lapo, tutuk kene mau ambek panitia dikai amplopan kewandel isine dhuwit dikai berkatan. Gak enak ngono, makanya aku ceramah sik. Dadi yo emoh aku tutuk kene moro wis gak ada lapo-lapo moro karo panitia dikai gerendel amplop kewandel dikai berkatan. Emoh soalnya aku duduk wong gendeng. Emoh aku seneng pertentangan sik, perengkosan sik, mikir ceramah wis kesel mari ngono iki oleh piro iki kok. Lah terus aku nampa, Masya Allah nikmat ngono. Maka panitia, jangan kau usik kenikmatanku nanti, awas. Soalnya aku wis pertentangan ngono. Loh, aku ya lapo-lapo se. Iki ngene rek. Gusti Allah iso ae nglebokno wong sida mukti kuwabe nang swarga. Wis gak lapo-lapo wong sida mukti kuwabe dilebokno swarga.
Aku gak ndonga kok diamini sih. Tapi umpama iku kelakon temen wong sida mukti lho, gadek lapo-lapo, gadek ibadah, terus moro-moro meneh dilebokno swarga kabeh, gak enak nang swarga ndongong kon meneh. Mulane sampeyan dikongkon lapo-lapo dhisik, dikongkon ngaji, dikongkon zikir, sampean dikongkon salat, ya kesel. Cerekal, entul-entul, jendi-jendi, duli-guli, gendut-gendut, gobek-gobek. Cerekal meneh yo entul-entul, jendi-jendi, duli-guli, gendut-gendut, gobek-gobek. Sampean dikongkon poso, dikongkon lapo-lapo dhisik, meneh BE sampean kok sida nang swarga, BE sida lho ya. Iku nang kono sampean ngrasakno nikmat sempurna. Allahumma sholli ala Muhammad. Soalnya ngeten para jamaah ingkang kula hormati, mlebu swarga iku hak prerogatif Gusti Allah. Ayo toh jawab, urusan mlebu swarga iku urusane Gusti Allah. Sapa sing kate dilebokno swarga, sapa sing kate dilebokno neraka, urusane Gusti Allah. Misale wong Bojonegoro dilebokno swarga, wong Sidomukti dilebokno neraka, iku istilah manuto. Misale iku urusane Gusti Allah. Nah, tapi masalah kenikmatan yang didapat di surga itu hasilnya amal. Berapa nanti kenikmatan yang Anda dapat di surga itu tergantung hasil dari amal Anda waktu hidup di dunia. Lek amale nang donya iki akeh, meneh kenikmatane nang swarga yo akeh. Lah nek amale nang donya titik, kenikmatan nang swarga yo titik. Kalah karo sing amale akeh. Paham? Mbah gak direken aku. Lanjut mboten? Mulane arek mati cilik, mati gorong balik, mati bayi barang ngono iku mesti mlebu swarga. Soale dekne gurung duwe dosa, mesti mlebu swarga. Anak yang mati belum balik, anak yang mati kecil atau mati bayi itu pasti masuk surga karena dia nggak punya dosa. Tapi di surga nggak dapat bagian apa-apa. Nang swarga ya cilik ae ngono. Arek-arek sing mati cilik iku lho, iku mesti nang swarga. Soale dekne gak duwe dosa, gak mungkin mlebu neraka. Tapi nduk swarga gak oleh jatah apa-apa. Ya cilik ae nang kono. Lho terus ya apa nang kono? Oh tenang, dhek sampean duwe anak mati cilik, ditampung di yayasan ning swarga kono. Ki ketua yayasane Nabi Ibrahim. Aku krungu kabar ngono. Jadi ketua yayasannya Nabi Ibrahim. Terus meneh nasibe arek iku ya apa? Melu wong tuane. Jadi swarga iku melu wong tuane. Mangkane arek sing mati sik cilik iku gak ayem-ayem lek gorong ketemu wong tuane. Meneh nang akhirat punya tugas berat itu. Ngeleki wong tuane perlu dijak nang swarga di antara miliaran manusia. Mulai manusia pertama Nabi Adam alaihi salam sampai manusia terakhir, dia harus nyari orang tuanya. Sehingga walaupun mati gorong balik, walaupun mati searek, mati bayi, tetap disolati, didongakno, dislameti, ditahlili. Cara mriki ngoten napa mboten? Bener niku wisan. Kadang ana sing ngomong, "Lapo sih arek mati cilik wis karuan swarga?" Gak ada ditahlili, gak ada dislameti, gak ada didongakno mesti swarga. Iku wong koplak iku. Ketara gak iso ngaji wong ngono iku. Tetep didongakno. Tetep ditahlili, dislameti. Tujuannya apa? Ngene rek. Arek mati sing sek cilik iku kapan didongakno, ditahlili, dislameti. Dadine arek iku cerdas, lincah. Lah nek arek iku cerdas, lincah, menenang akhirat ngeleki wong tuane cepet ketemu,
set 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 wis ketok nang wong tuane cuwepet Papa Sohib iki Sohib duwe anak mati cilik anake Sohib iki soalé yo dislameti ditahlili didongakno ngeleki Sohib cuwepet ketemu padahal Sohib sik antri tombo nang mburi urusane suwi anake cepet nemokno paham tapi arek iki lek gak ditahlili gak dislameti gak didongakno dadine bodoh lemot ngeleki wong tuane gak ketemu ya apa sih iki paham tak gak sih wong nduk donya iki lho anak iku lak ana sing pinter lincah ana anak iku wis lemot goblok kaya anakmu lho anak iku kapan pinter lincah dikongkon nang wong tuwa ya sacet nak nggih Bu cenak nang toko diluk nak ibu tukono lombok bapakmu njaluk sambel lho lomboke garing kabeh panek lomboke gak teles ngono bapakmu gak gelem nggih Bu duit disaut ber jerantal berangkat diluk teko cepet ya oleh lombok temen iki arek pinter lincah tapi ono anak iku goblok lemot diceluk ya nak kluyur nang toko diluk nak ibu tukono lombok nyambel bapakmu njaluk sambel iki duite ya ditampani kluyur ketisuk lho ibu elek ngongkon sampai sore gak mulai sampai ibune arek iki nanti kon tuku lombok kok gak teko-teko anake sing wedok diomongi nak adikmu gelek ana adikmu dikongkon tuku lombok ibu ketisuk yamene gorong balik iki lho akhire Mbak Yuni ngupeleki lah kok areke layangan Dek sama nak dikongkon tuku lombok ambek ibu endi lomboke meringis lali ya kaya anakmu nih arek sing mati cilik iku lek ditahlili didongakno dislameti meneh pinter lincah dadi ngeleki wong tuane cepet ketemu terus dijak nang swarga soalnya dekne gak duwe jatah nang swarga makanya sampean mungkin wis sering krungu gak usah dalil akeh-akeh wong tuwa duwe anak mati cilik iku dadi celengan ngenteni wong tuane meneh iso geret wong tuane nang swarga ngene iki aja salah paham Pak sampean duwe anak cilik tutuk omah sampean tekek engko wis iki aku katimbangane aku kangelan mlebu swarga iki ae tak tekeke gulune meneh cek geret aku nang swarga ya mati-mati dhewe gak perkara mbok pateni ngono Allahumma sholli ala Muhammad lah terus ya Allah iya sampai ya iya astagfirullahaladzim sampun jadi lek kepingin bahagia ya kudu usaha kudu ikhtiar nah diantara ikhtiare cek bahagia Bu soalnya ini zamannya wis tua ini lho judulnya ini lho ngeluru swarga ing zaman tua makanya aku yang nggak cara Jawa ae wong judulnya cara Jawa mulai awal tak terangno bab bahagia jalur nang swarga soalnya aku juga gak dikandani acaranya apa juga gak dikandani apa maneh temane blas gak diomongi ngene iki aja sangkingane wis profesional ngono bingung lho iya rek sapa ngomong larang-larang kelek kepengen murah ya bojomu kok ngoten ceramah larang murah itu tergantung kualitas ngeyel salah yang larang ya dikongkon ae ini ki aja atik alah timbangane wonge mampir nang kene dimanfaatno ae seret kon ceramah rumangsamu aku kiai seretan ngono ta lha ngene ngaku-ngaku tangga
Aku isin duwe tangga sampean. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo beberapa ya kunci bahagia. Pertama, hidup sederhana. Bahasa Arabnya al-iqtisad. Sederhana itu lek cara sida mukti sedengan. Garis miring opo anane, ojo neko. Ayo nyaut, ojo neko, ojo ngoyo, ojo ongso. Wis talah uripo opo anane. Mahalakam ruun ya'rifu qadra nafsih. Orang itu nggak akan sengsara, nggak akan celaka asal dia tahu kadar ukuran dan kemampuan dirinya. Gak bakal ciloko, gak bakal sengsara uripe lek weruh ukurane awake dhewe. Maksudnya ya apa? Hiduplah sebagai dirimu, hidup apa adanya, sederhana. Apa anane, ojo neko-neko, ojo ngoyo-ngoyo, ojo ongso-ongso, mesti bahagia ya. Sedengan. Ibu-ibu nun sewu, sampean lek eling-eling kemanten, sampean lek tepak nekani acara resepsi, tak tepak nekani acara-acara ngene iki, gawe yo pakaian sing apik, sing pantes menurut sampean. Tapi yo sesuai ukuran sampean, sedengan ae, ojo neko-neko, ojo ongso-ongso, ojo ngoyo-ngoyo, gak perlu tas nyeleh, kodong nyele, sandal nyele, gak kira ayem sampean, liyane dong guyu, sampean mesti meneng ambek ndingklu. Jare sebelah, lapo sih mbak, sampean kok meneng ya apa wong tasnya dinteni wonge. Sampean iki lho, ngoyo-ngoyo ngono ku lho, sampean kate ngalahno sapa sih? Sampean ya wedi kalah karo sapa, kok sampean rewangi ngoyo-ngoyo neko-neko ngono. Uripo apa anane lek kepingin bahagia? Halo? Sampean duwe gawe, mbuh mantu, mbuh nyunatno, ya wis sesuai kemampuan sampean, sedengan. Engko lak wayem bahagia sampean. Ngapunten. Ana wong sugih duwe gawe neng gayane kaya wong melarat, ya ketok medhite. Dirasani wong sak desa, lho wong sugih slametan kok berkate gepeng, wadah trancangan iki lho segane mek 20-an, adune mikire teng sak jomput, lawone lho ndok koyo disigar dadi papat. Ya dirasani wong sak desa. Masya Allah, sugihne kaya ngono bener nek diperes gak netes. Paling iki lontute diwadahi botol iki, disedoti maneh. Saiki sebalike ana wong gak duwe neng slametan duwe gawe, gayane kaya wong sugih, geden-gedenan, temen mari duwe gawe gering, megap gak kena dijak omong. Ya apa cak, akeh tak tamune, tak keplak ndasmu kono kene pecah kok mikir gak ana tamu, tiwas bondo utangan. Salahmu dhewe. Lapo sih ongso-ongso, lapo sih ngoyo-ngoyo, ukuranmu sak pira? Sama nanti-nanti duwemu sepeda motor, ya numpak sepeda motor, aja atik gaya mobil tapi rental, nyewa, mari ngono digawe kecelakaan, nobrok, nyonyor kon. Lho, mbok rewangi menggaya lho turunmu ndak sak pira sih sampean. Wong lho wis weruh akhire. Wong akhire kan tetep weruh. Alah, menggaya tok, dudu mobile dhewe. Nyonyor sampean. Makanya panitia nggih pengajian kaya niki tak pikir ya sedengan wis tepak wis. Sedengan lho. Ngene iki misale nekakno grup sholawat bahan sawit. Lho iya toh? Temenan kok. Makanya pinter panitia wis cukup murah-murah ngono iku. Ngono iku anggere dikei mangan wareg ngono wis seneng. Sederhana lah, kiyaine ae sing larang ngono. Dadi
Lah nek padha larange gak kuat potonganmu. Sedengan ngene iki. Iki mau kok ngomong tangga dhewe tak antem tenan. Mau aku dadi tanggamu mau. Kok sedengan. Lek kepengin urip ayem tentrem, urip sedengan. Sampeyan rungokno ya. Ana wong melarat nang besanan karo wong sugih. Ya gak dosa ngono. Ya gak salah. Cara agama ya gak dosa, tapi lek diterus-terusno mesti ngempet. Soale wong melarat ambek wong sugih iku bahasane seje. Wong sugih iku bahasane yo kebun sawit, perusahaan, mobil keluaran terbaru, ATM. Sing melarat iki bahasane yo gembili, telo, gethuk. Bahasane iki brondol, banggel, dodos. Lho sing siji bahasane ku perusahaan, bahasane ku ATM, mobil model anyar. Ngono. Lha sijine iki bahasane iki brondol. Mangkane ana wong lungguh jejer sak besane lho gak iso ngomong. Padha menenge. Soale alame seje. Sijine alam taro, sijine alam nasroh. Usah dhewe gak gelem sedengan. Aku sering nuturi arek-arek lanang sing gorong rabi. Sampe lek kate rabi-rabi yo. Ngelek arek wedok sing sampean senengi sapa. Tapi tolong ngaca dhisik. Rupamu iku nomor piro? Ono arek lanang welek lho kepengin ngrabi arek wedok wayu-wayu. Yo gak salah yo gak dosa. Cuma ngono ku yo saken sing ngeterno nglamar. Balak-balik ketolak, janji nglamar ditolak, janji nglamar ditolak. Adek bapakne arek wedok rada pinter omong. Dek, aku sajane yo gak apa-apa, Dek, duwe mantu sampean. Tapi sepurane, Dek, iki hitungane gak cocok. Padahal asline gak perkara hitungane gak cocok yo rupamu lho medeni wong. Kon dadi keluarga kene akeh sing sawanen. Lek kepengin bahagia, sedengan. Makane kaya ceramah ngene iki gak oleh suwe-suwe, sedengan ae. Wes pokoknya wong ibadah ae lho dikongkon sederhana. Nggih. Kanjeng Nabi ku salat lek tepak ijen suwi sampai diriwayatkan sering kedua kaki beliau bengkak-bengkak, ngadeke suwi, rukuke suwi, sujude suwi. Tapi lek dimakmumi cepet, gawe ukuran sedengan. Aku yo tiru, aku sholat lek dimakmumi cepet, aku lek dhewean tambah cepet. Mana lagi dilanjut buat ini yes. Astagfirullah. Lagi lagi kepengin suwe engkok nang omah tak ceritani sampai subuh. Rungokno apa? Wes rungokno. Sampeyan lek kepengin bahagia maneh kudu ikhtiar, awake kudu sehat. Lho kan loro iku takdir pangeran. Iya rek, loro iku takdir pangeran, tapi ikhtiare menungso. Rata-rata penyakit itu dari kecerobohan manusia. Rungokno. Sampeyan kudu sehat. Lho sehat iku penting. Wong masih imane kuat, lek gak sehat, ibadahnya gak bisa sempurna. Sekuat apapun keimanan, kalau gak sehat, ibadah gak bisa sempurna. Walaupun imannya kuat, imannya hebat, imannya dahsyat, itu kalau gak sehat, ibadah nggak bisa sempurna. Apa? Tapok. Salah ket mau aku di ngono-ngono kok. Rasain deh. Iki sing kaget itu kemungkinannya 3. Kemungkinan pertama ngantuk, kemungkinan kedua ngelamun, kemungkinan ketiga terpesona memandang saya. Dah. Lu nek gak sehat, sholat gak kuat ngaduk kok.
Ramadan gak kuat poso, duitnya akeh gak iso berangkat haji, ancene gak sehat. Makanya sehat itu penting. Lek pengen bahagia, Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo bapak mas, zaman duwe bojo wayu nang gak sehat, bojomu wayu tapi loro-loron, ayo dikeloni nang kumat mengine, ngik ngik, antek turune ngorok sisan, wis ngik krok, kowe ngeloni bojomu padha karo ngeloni traktor. Bu, sampean duwe bojo nggantung gagah gede dukur nang gering-geringen, ayo bingung sampean diobat abetno meneng, bingung sampean iki urip ta mati sih wong iki, wis tak oncat-ancet kok gak ono sing ngobah balas, bingung sampean. Makanya sehat itu penting, rungokno. Nah, sehat itu meliputi 5 hal: fisik, psikis, sosial, kultural, spiritual. Yang sering dilupakan orang itu spiritual, padahal ini faktor terpenting penunjang kesehatan. Orang itu asal kebutuhan spiritual tercukupi dengan baik, dijamin gak bakal sakit-sakitan. Pokok kebutuhan batin sampean, spiritualnya tercukupi dengan baik, sholatmu bener, zikirmu cukup, sodakohmu cukup, karo sopo-sopo apik rukun, dijamin sehat sampean. Oh alah, penyakit apapun yang diderita manusia, selama hatinya nggak disembuhkan lebih dulu, nggak bakal bisa sembuh penyakitnya. Tak baleni pengumuman, penyakit opo ae kapan atine gak diwarasno dhisik, gak kira iso waras penyakitnya. Percaya sampean? Penyakit sing paling angel tambanane iku penyakite wong sing atine gak waras. Embuh wong lara apa wae to, penyakit apa wae, kapan atine durung diwarasno dhisik, gak kira iso mari penyakitnya, gak kira iso waras. Mangkane yo sampean nek pas lara priksa nanggone dokter mesti dipesen ojo kakean pikiran, mesti ana ngonone. Penyakit apa wae wong anjene sumbere teko kono. Sampeyan iki asal kebutuhan spiritual, tegese kebutuhan spiritual iku ya salatmu, zikirmu, sedekahmu, sosialmu karo sapa-sapa apik, gak ono grundel, gak ono mangkel, gak ono dendam, gak ono iri, sehat sampean. Krasa wonge. Mangkane saiki sampean nek sik duwe gelo, gething, mangkel karo sapa wae nang culno, engko lak waras kabeh penyakitmu. Wis talangan delok aku. Duh, aku ki lek nang omah yo ngurusi departemen persuwukan, Bu. Tapi ya sing tak cekel ya pasien sing gede-gede ngono. Males aku nek pasien rencek-rencek, males. Sapa ngomong gak ono duwite? Ya tak pasrahno arek-arek ngono wae. Ya mboten kula fokusin nang ngaji kok. Ngono lho, Bu. Halo. Rungokno. Secara umum penyakit itu ana loro. Ana penyakit zahir, ana penyakit batin. Ana penyakit jasmani, ana penyakit rohani. Penyakit jasmani, penyakit zahir itu semua penyakit yang bisa dideteksi secara medis. Itu masuk penyakit zahir, penyakit jasmani. Ya termasuk liver, jantung lemah, jantung koroner, macam-macam semua. Ya termasuk apa yang ngarani kolesterol, asam urat. Yo iku masuk penyakit zahir kabeh. Pokoknya sing iso dideteksi secara medis itu penyakit zahir. Anemia, pokoknya penyakit ngono-ngono iku lah. Pegel linu, encok, rematik, mana kadas, urat, korengen, utilen, cantengen, bubulen, udunen, gudiken, curken. Ya pokoknya linu, encok, gulu kaku, terus angop gak iso balik. Ngono-ngono iku penyakit jasmani, penyakit zahir. Lah nek penyakit batin, penyakit rohani itu semua penyakit yang tidak bisa dideteksi secara medis. Penyakit hati, takabur, riya,
ujub, sum'ah, hasud, bakhil, elek karo wong, iku penyakit batin. Bapak Ibu para jamaah, penyakit batin niku lho sing garai wong mlebu neraka. Ka ono wong disiksa nang neraka gara-gara penyakit dohir, meneh mlebu neraka digepuki malaikat. Lah apa sih Mbak, sampean kok sampai digepuki malaikat dilebokno neraka? Ya iki gara-gara biyen aku udunen ngono ono. Sing garakno wong dilebokno neraka, disiksa nang neraka, iku penyakit batin gara-gara takabur, sombong, hasud, drengki, bakhil, medit, iku sing garai mlebu neraka. Mulane sak bahaya-bahayanya penyakit dohir, mentok akibate mati ngono tok. Lek wis mati kan mari wisan. Nggih mboten? Iku nek penyakit dohir. Jadi bahayane iku cuma nang donya tok dampake. Tapi lek penyakit batin dampake donya akhirat, akibate neraka. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu bapak seluruh jamaah, penyakit dohir, penyakit jasmani itu tambahannya gampang. Soalnya sing penyakitan kroso gak betah loro wani tombo. Jadi sing ngrasakno loro iku cuma sing penyakitan tok. Tonggo-tonggoe gak lapo-lapo. Lah nek penyakit batin niku aneh. Sing penyakitan lo gak kroso. Sing kemeng tonggo-tonggoe. Nek penyakit dohir kan sing ngrasakno lara sing penyakitan. Misalnya ana wong ngudunen dawa no sak terong. Lha iki sing penyakitan ya tanggane yang guyu. Kok tambah dawa ngono, Cak? Kapan-kapan nek panen aku kabarono, Cak. Tak rewangi ngunduh. Seje karo penyakit batin aneh. Sing penyakitan lo gak ngerasakno lara, tapi tonggo-tonggoe kemeng. Contoh nduk kene misalnya ana maling, iku sing sumpek, sing susah malinge ta masyarakat. Padahal sing gak waras iku malinge. Maling iku gak waras lho Bu, maling iku penyakitan. Maling iku umpama dekne duwe barang dicolong wong mesti mangkel. Lho ngono dekne kok mentolo nyolong barange wong, berarti gak waras. Bu, sama nek dirasani wong ngono ku mangkel napa mboten? Mangkel. Sampeyan yo tau ngrasani wong. Berarti gak waras. Ya Allah, yang mana ayu-ayu do gendeng. Dilanjut. Aku diceritani dokter kelek masalah kesehatan sing ngandani dokter aku ngandel, kaya masalah hukum agama sing ngandani kiai aku percaya. Lah sing ngandani tukang bangkel orang ngandel blas aku. Masalah kamtipmas sing ngandani polisi aku percaya. Masalah kesehatan sing ngandani dokter ngandel aku. Jarene penyakit itu sumbernya telu. Ana penyakit mergo turunan genetik, ana penyakit mergo panganan alergi, ana penyakit mergo pikiran. Terus diteliti penyakit mergo turunan itu cuma 10%, sehingga kita nggak boleh takut berlebihan, apalagi mengucilkan orang yang dianggap punya penyakit keturunan. Nyatane duwe anak 10, kadang sing kena penyakit mek siji loro, sing 8 aman kok. Gak oleh dikucilkan. Kadang masyarakat kita itu jahat. Ana wong sing dianggap duwe penyakit turunan terus gak gelem gembuli, gak gelem ngoncoi, didoi, dikucilkan. Bayangno umpama sing diganjar penyakit ngono ku sampeyan tak keluarga sampeyan terus dikucilkan sama masyarakat, ya apa perasaannya? Kate besanan wurung gara-gara sampean batalno ae yuk. Sampean kate besanan ambek iku, wong iku bapakne kenceng manis kok, anake mesti kenceng kecut iku. Wong iku lho kemungkinane nular cuma 10%. Nomor loro penyakit mergo panganan iku 15%.
Ya gak apa-apa sampean gak tarak nemen-nemen gak apa-apa, sing penting aja akeh-akeh ngono. Mari ngono, mari mangan aja preksa, aman-aman. Nomor 3 penyakit mergo pikiran. Lah iki sing paling akeh. 75%. Jadi Bapak Ibu, akeh wong gering-geringen niku gak mergo turunan, gak mergo panganan, tapi mergo pikiran. Kakean pikiran, susah terus penyakitan. Mulane aku gak tau roh ana wong gendeng watuk gak tau roh. Lho, wong gendeng-gendeng watuk gak ono. Pilek ya gak ono. Sehat-sehat demurus. Padahal yo keleleran dirubung laler. Kodanan kepanasan iso suwe hajat. Soalnya gak kakean pikiran. Zaman Covid iki kok. Zaman Covid iki wong gendenge gak ono sing kena 0%. Mulane sampean lek pengen sehat gendeng kok. Ya Allah. Nah, mergo akeh-akeh penyakit iki teko pikiran 75%. Mulane rata-rata, iki rata-rata lho ya. Wong lanang ngambek wong wedok iku matine luwe dhisik wong. Nduk kene dudu ambek rondo akeh ndi? Dudu ambek rondo akeh ndi? Akeh rondo. Berarti wong wedok ambek wong lanang rata-rata matine dhisik ndi? Wis wong lanang, Bapak, sampean siap-siap rodok gampang mati, Pak ya. Lapo kok rata-rata luwih cepet wong lanang matine timbang wong wedok? Lho, sing wedok wis ngomong, ngenes. Soalnya wong lanang iku kakean pikiran. Wong lanang iku seneng mikir, gak patek seneng ngomong. Lek wong wedok lak seneng ngomong, gak patek mikir. Ngomong tapi gak patek mikir. Makanya sering wong wedok iku, lapo aku ngomong ngono mau. Wis mari lah kek, lapo aku ngomong ngono. Anjane wong wedok iku seneng ngomong gak patek seneng mikir, ngomong gak patek mikir. Lah nek wong lanang mikir gak patek ngomong. Wong lanang iku lali lek kakean pikiran garai penyakit. Lek kakean ngomong biasa. Gak ono kakean ngomong garai penyakit. Umpama kakean ngomong garai penyakit, penceramah-penceramah sudah gering kabeh. Kakean ngomong biasa malah lancar. Tapi lek kakean pikiran garai penyakit. Iya. Lapo Nas? Iku Anas to. Ngono pancet ireng ae Nas. Wah, Anas iku melu aku iku biyen. Tukang ngangon wedhus. Anas. Anas iku. Srewegep iku. Wah, kon kerja srewegep tapi lek kon ngaji muwales. Iku arek iku. Oh lek kon kerja semangat iku, Anas iku. Makanya aku gak iso lali, weling. Anas iku sampai kadung meringis ketok untune tok ngono. Iku Anas iku. Ya Allah, Nas, Anas. Tonton. Makanya lek masih lulusan teko pondokku, lek model koyo ngono ku aja kon khotbah. Kok wedi jane? Ya gak kabeh rumang samone arek teko pondok jaminan pinter ngaji kabeh. Ya enggak. Teko pondoke gak kudu dadi kiai. Rumang samu lek mondok terus mesti dadi kiai kabeh. Ya enggak. Ngono pondok ya gak sregep ngaji kabeh. Ya ngono ku oleh barokahe. Tapi ya tetep melu ngaji tetep sak gak gawe lak krungu ngaji ta lek nang pondok. Ngono lho. Gak kaya anakmu. Gak gelem mondok, gak ngaji nang omah, cekeli sepeda motor, kluyur, gak sholat bareng dibahno ambek wong tuane. Iku meneh sing dipeloro Gusti Allah sampeyan meneh. Aja atek ndingkluk gayamu isin. Wis tak terusno kok murang-muring temen aku iki kok. Tambah eling sing enggak aku. Tak tutupno maneh. Wong lanang ku kaken pikiran. Mulane sampean lek kepengin awet urip aja kaken pikiran, Pak. Ya dipikir masalah apa-apa dipikir, tapi losno ae, diayem-ayemno uripmu. Ngono lho. Bu. Wong lanang iku lek kaken pikiran, Bu, atine susah. Lek wis atine susah terus sarape kaku. Wis sarape kaku terus meneng terus mati.
Jangan sering dibikin banyak pikiran suami itu. Rungokno Bu, sampean pengen bojone cepet matek tak pengen awet urip? Seneng-senengno bojomu. Nggih apa? Blonjo telat yo ngamuk, duwe entek yo ngamuk. Enten mboten wong wedok sing ngoten niku? Ono, ya aku ngerti. Wonge saiki nggih godhong coklat pokoke. Ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Mbok kok ngono. Anjene ya. Wong lanang kate gak mikir ya apa, nek kadung sing wedok ngomong iki wong lanang mesti mikir. Iku wis gandengane. Wong wedok dijak lunga nanti roh omah apik ngono gak kira meneng kok lambene. Pak, omah iku apik Pak ya? Iya, apik. Omah apik ngono ku bangun ta tukulan sih Pak? Bangun omah tukulan. Sampeyan iso bangun Pak? Enggak iso ya tukang. Sampeyan gak nyeluk tukang Pak? Ana tukang nganggur. Iso ae jawabe, tapi ngenes pikirane. Bojoku kok ngomong omah apik. Berarti kan njaluk nukokno. Njaluk gaekno. Mikir ya wong lanang. Enggak gablek duwe. Gak toto, njepluk, nandi playune, gak terus ngrik-ngriken. Wong wedok dijak dolen nang keluarga weruh meja kursi apik, nritis tangane deme ambek ngomong, "Cek apike ya Pak ya kursi iki." Iya. Ngene iki oleh teko ndi Pak ya? Tuku. Nek tuku nanti Pak, toko. Saman weruh tokone Pak, ya weruh ngono gak weruh. Lah saman kok gak tuku Pak? Seneng modele aku. Tapi mikir ae wong lanang. Lah nek ngono ku kan terus susah, akhirnya sarape kaku. Penyakitnya melebu meneng terus mati. Mulane aku lek ngaji sama tak jak guyon niku, sarapmu cek kendo. Cek awet urip. Tonton dokter lek kate nyontek uang gak langsung dicubles bokonge. Wonge iku dikendukno sik sarape. Apan sarape gorong kendo, gak kira disontek. Makanya dijak ngomong terus diisik-isik bokonge. Iku dokternya kepengen weruh sarape sik kaku ta wis kendo. Apan sik kaku ya durung dicubles. Daleme pundi Bu? Sida mukti Pak dokter. Wis sik kaku iki, sik kaku. Diisik-isik nganggo kapas iku sikan. Sida mukti sendi sih Bu? Niku lho sebelah lapangan. Mari ngono sik kaku sikan iki. Dikai adem-adem nyes-nyes iku. Atik wonge nek krasa adem terus bokonge diciutno. Kok sik kakune ngene rek, gawane nyontek sikan. Mari ngono ditakoni, panen sawit ta Bu? Nggih Pak dokter, tapi trek murah. Kena trek murah. Tambah kaku mikir sawit murah. Dokternya gak kurangan akal. Diisik-isik, putrane pinten Bu? 6 Pak dokter. Loh, kok kata? Nggih, cus ngono. Wes. Dokter apa ngecus sih lo ngenteni wonge. Wong kuwi nek guyu sarape kendo, lek sarap kendo bokonge empuk. Dadi cublesane enak, cus. Obate mlebu rata dadi tombo. Nah wong nyaprut betutut ngono kan atine susah, sarape kaku, bokonge atos. Alot kate dicubles. Jarum iso bengkong. Nek dokter sampe nganggo tangan loro kretek-kretek cetok ngono. Obate gak mlebu gak dadi tombo. Ah jarene dokter iki uang iku sarape kendo tak kaku tengere nang bokong. Mbah kok ngono. Makane wong wedok lemu kapan guyu tonton bokonge lak mau obat mabet. Otomatis. Digoncengno sepeda motor iso kocek kabeh. Iku sarape kendo. Nek disenengno urip iku aja disusah-susah. Nggih? Lha urip iku dikongkon ayem kok la takhaf wala tahzan. Uripmu aja kon gawe susah. Uripmu gawean seneng. Lek urip seneng tandane sing mbok lakoni apik, sing mbok lakoni bener. Engko matimu ya mati seneng, sak lawase dadi wong seneng. Nggih? Yes. Nomor Astagfirullahaladzim. Ya apa sih wong-wong iki? Maneh sampean nek kepengin bahagia sing pinter syukur, la in syakartum, lho ya gak nyaut, la in syakartum la azidannakum. Nggih mesti kon ngemis iki kira-kira ora ya.
damel TPA mushola sabilil muttaqin nggih kedap wis krasa ya sampe lho ana sing mulih langsung iki lho kok mulih kok oh meleki kok oh ayah infak malah mulih iki termasuk kunci bahagia kok sedekah berbagi iku iso ndadekno bahagia lho nggih wong susah iku kan balak susah iku balak musibah lho bencana lho susah iku lah salah satu penolake as-shadaqatu tadfa'ul bala sedekah iku nggo nolak bala wong nek ahli sedekah susah-susah ilang kabeh lah kowe kok jeplok ae pikiranmu jeleput susah ancene potonganmu medhit gak tau sedekah masih panen sawit nduwadi ngono ana wong ngemis ae no nyuwun sak welase mrene maneh apa abote sampean lung 5.000 10.000 apa abote sih wis gak ngekeki ngilok-ngilokno iku lho kudu ngireng iku lho wonge wis gak ngekeki ngilok-ngilokno apa abote sih sampeyan tokno rezeki ku teko Gusti Allah ngono ku sampean tokno nggo bantu wong liya tambah akeh rezekimu tambah gede bantao lapo sih wong disedekahno dilong kok tambah gede ana ceritane dilong tambah gede dilong ya tambah cilik tambah ndek ana dilong tambah dawa tambah gede arek sunat iku kandhane kok arek sunat iku asale barenge ya cilik mengkeret disunat iku dilong diketok mari diketok ya ndelonteng koteng-koteng kok aja ngguyu gerayang ngono iku lek gak percaya duitmu iki lek sampean long sampean ketok gak kira entek tambah akeh kan ceritane wong dadi melarat gara-gara sedekah lho kan ceritane wis salah ngandelok tambah sugih aku cerita diarani sombong sak karepmu anjene ya sombong temen wis karuan lho anak-anak sing nderek kula niku 2.500 lebih gak ono bayar bulanan niku gak ono mangan yo aku yo usaha tak kei lah sing yatim-yatim ku tiap bulan tak kei sangu tiap bulan aku nyangoni arek yatim tiap bulan gak cukup 100 juta gak usah gobek-gobek iku kurang kanggo kebutuhan liyane aku yo gak mundak melarat asli tambah akeh duitku lho wingi aku dikai mobil nih ambek uang lho yakin demi Allah ya Allah mobilku larang-larang ra kaya nggonmu gak tuku coba Masya Allah sik tas wingi durung seminggu seminggu ta diterima mobil maneh ambek uang mbah aku dhewe yo gak ero kok aku yo gak tau njaluk dadi tumpuk-tumpuk gelem to pen ya Allah ngono wong sik gak percaya ae ngono mulane sampean sing matur syukur wis ayo saiki sedekah sik grup hadroh gratisan siap-siap ya sik panitia di panitiae Bu siap-siap cek gak suwe-suwe mari ngene ngaji maneh saiki aku njaluk tolong lah sampean niku duweke nang disiapno aja kok engko panitia wis totok ngarepe sampean sampean sik tas gopo buka dompet nyelerek milih sing lungset wis lah pokoknya saiki ya cek cepet nanti jokok duit nanti jokok halo nang digegem engko lek panitia tutup pinggir sampean kari plung nang ayo ngaji maneh enggak panitiane dikokon ngenteni buka tas buka dompet milih siap kudung ping kowe gelangmu sakmono akeh kok 2.000 sing mbok gegem astagfirullahaladzim iki lho sawit regane ya rada larang yo an kok cek mentoloe 2.000 duweke lencu sisan iki kok kudu ngireng barang iki lho astagfirullah nduk sik aja mlaku sik ngenteni tak komando sik engko lek sampean mlaku saiki olehmu 2.000 tok engko 2.000-an tok olehmu sik ta lho kaya iku bener kok kudung coklat iku 2.000 diganti 20 bener iku bener kon bener sampean bener sing gawe gelang gawe kalung atik sak ngisore 20.000 titenono 3 dina kas pokoknya gak kalungmu pedhot gelangmu ilang
dong aku elek ya wis sugih medhit tok sik iku pira ya wong iku sik ya Allah sing 50 mek loro iki mekan cok medhit-medhit lah bapak sampeyan juga pak genang warung sak lungguhan 30.000 40.000 iki jariah pak sampeyan nek ngekeki wong ngemis niku ganjarane sampeyan sekali ku tok plung sampeyan kekno wis mari ngono tapi lek gawe TPQ gawe masjid gawe pondok sekali sampeyan ngekeki sak teruse sampeyan oleh ganjaran eman rek lek cuma 2.000 eman siap wis digegem kabeh ikuti komando saya bareng nggih pegang duitnya sudah angkat kabeh digeber ngene duitnya ayo duitnya kono ngene kabeh ayo ya kawan nih wong 2.000 astagfirullahaladzim sama nih lo wong sawite yo dadi regane yo lumayan sakarepmu ayo panitia ayo sholawatan kae masih gak enak-enak titik gak apa-apa antene ana grup sholawat yo iku tabuhane kaya becak bane gembos ngono iku lha wong aku iku kulino bareng Az-Zahir kulino bareng Habib Syekh nempethuk grup model ngono iku nek bandingane bainas sama was sumber minyak ayo kono nanti unekno kono ayo monggo panitiane